Kowe ngerti dhewe to? Napa? Grupe awake dhewe iki cuma sekali pakai. Oh nggih. Bener. Aisyah, ya kok ya ono. Ning kula ngematke jenengan kok kaya sapa to iki? Kok kaya dudalang ngono lho. Ora ngece we. Apik lho aku nganggo kaya ngene iki manane. Kanca-kanca Solo iki wis do nganggo blangkon yoja. Menak dhewe ya kudu dikulinake nganggo blangkon Solo ngene iki ra apa-apa. Iya. Nek dereng kulino paling nggih. Urung anu menyatu ndase iki urung menyatu. Apa nih? Ndasku urung menyatu karo ikete. Tak delok sekairingan kok ya ora mangon, cuma ngarep ya ora mangon. Ora mangon iki. Iki arep tak coba tak nggo ngiketi-keti ndas liyane kok iki. Engko gek sawangan ya. Waduh. Sinten sing kaya, Mang? Kowe kuwi Ah paling ya ora mangon. iling-iling ngono. Ya.